محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'in ahsan hadis kitabullah wa hal hadiyatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وخير الأمور أوسادها وشر الأمور مختصتها وكل مختصة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي موسى رضي الله عنه diriwayatake saking Abi Musa radhiyallahu mukum-mukum ngaduake bendu sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abi Musa pola dawuh sapa Abi Musa ata itu sowan sapa ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam finafarin ing dalem utawa finafarin sartane ngoten ya finafarin sartane golongan nafarin niku kados teng khasiyah niku wa min salasatin ila asyarat telu sampai sepuluh niku nafarin misalkan iki papat atau enam pitu sak terusé minal asy'ariyin saking qabilah asy'ari nastahmiluhu halin jaluk tumpaan halin jaluk tunggangan sapa kita hu ing Kanjeng Nabi aina telubu minhu ayyahmilana wa yahmila asqalana alal ibili fi ghazwati Tabuk. Dadi nyupri sapa kita minhu sangka Kanjeng Nabi ayyahmilana yen to numpake sapa Kanjeng Nabi ing kita dadi njaluk tumpakan lah njaluk kendaraan walahmila asqalana lan numpake sapa Kanjeng Nabi asqalana ing muatan kita alal ibili fi ghazwati Tabuk. Faqala mongkon ngendika sapa Kanjeng Nabi wallahi demi Allah arek dimulai kali sumpah la ahmilukum ora numpakake sapa ingsun kum ing sira kabeh terusane napa alaihi ngoten oh niku sajane wonten tambahane niku wa ma indi ma ahmilukum alaih ngoten wa kurang niku hadis niku wonten tambahane wa ma indi ma ahmilukum alaihi wama indi ma ahmilukum alaihi wallahi demi Allah la ahmilukum ora numpahake sapa ingsun kum ing sira kabeh wama indi lan ora ana iku tetep ing dalem sanding ingsun ma utawi perkara wa ma indilan ora ana iku tetep ing dalem sanding ingsun ma utahi perkara ahmilukum kang lumpahake sapa ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ma
Jadi wonten tambahan ini nggih. Wallahi la ahmilukum wa ma indi ma ahmilukum alaihi. Wa utialan den tekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho dadak sak badane niku ngoten lho nggih. Sak badane dadak Kanjeng Nabi ngendika kados ngoten niku. Dan Kanjeng Nabi ku diparingi unta ghanimah. Ngoten. Wa utialan den paringi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binah bin kelawan jarahan. Ai ghanimatin minal ibili. Ai binah bi ibilin lawan jarahan unta. Jarahan iku rampasan perang. Fasa'ala mongkon litakon sapa Kanjeng Nabi anna saking kita. Maksude fasa'ala niku iki sapa sing njaluk unta mau, njaluk tumpakan unta mau sapa? Aqala mongkon li ngendika sapa kae Nabi, aina iku ing dalem endi annafaru utawi golongan al-Asy'ariyun kang bangsa Asy'ari. Endi golongan sing bangsa Asy'ari mau sing njaluk tumpakan mau? Amaro mongko perintah sapa kae Nabi lan marang kita. Amaro mongko perintah maringi sapa Kanjeng Nabi. Amaro mongko perintah maringi sapa Kanjeng Nabi lan marang kita bi khamsi zaudin. Lawan 5 unta. Bi khamsi zaudin lawan 5 unta. Ghurrid durra ghurrid durra kang putih-putih pira-pira punuke ghurrid durra kang putih-putih pira-pira punuke falamman tolakna monggo indan melayakani budalan sapa kita kita Asy'arin kulna mongko ngucap sapa kita ma utawi apa iku sonakna agawe sapa kita lho nah, lha kok kita terima iki lha ngono dikek Kanjeng Nabi kok kita terima iki wah wis jelas gak dibarokahi iki unta sing diparingno iki Kanjeng Nabi mau awale wis gak bakal paring sampai dimulai kali sumpah wallahi demi Allah ngoten ya aku ora paring tumpahan nang awakmu la yubaroku ora den barokai sapa lana kita dan alikali budalan ini terus Asy'ari ini ngomong apa yang kita lakukan masonakna kok kita terima paring peparingi kaya Nabi wah jelas gak dibarokai gak dibarokai rojana mongkon li bali sapa kita ilahi marang kaya Nabi pakulna mongko matur sapa kita ngeten Kanjeng Nabi nggih inna satemene kita iku saalnaka nyuwun sapa kita ka ing panjenengan entah milana ing yen to numpakake sapa panjenengan nak ing kita lha niku wau kuwi tolak nyuwun dateng panjenengan tumpakan Kanjeng Nabi lah panjenengan sumpah ora bakal maringi halafta mongko sumpah sapa panjenengan Allah tahmilana ingin to ora maringi sapa panjenengan nak ing kita. Afanasi ta opo to lali sapa panjenengan? Panjenengan lali ta? Ora lali. Qala dawu sapa kae Nabi? Lastu ora ana sapa ingsun. Ana ya ingsun iku hamaltukum. Numpake sapa ingsun kakum ing sira kabeh. Ora lali aku. Lan aku ora sing paling tumpakan ora. Sing paling tumpakan niku Gusti Allah. Ngoten nggih. Sing paling tumpakan niku napa? Gusti Allah. Nah, kados teng hasiah niku wa qasada lan nejo sapa Kanjeng Nabi bi zalika kelawan mungkun-mungkun qauluhu lastu ana hamaltukum. Nggih. Nejo izalatal minnati ing ngilangake undat-undat
alaihim ingatasi asyariin biidhofatin nikmati kelawan nyandarake nikmat ilallahi ta'ala marang Gusti Allah ta'ala wa nafihalan menafikan nikmat an-nafsi songko awak diwini Kanjeng Nabi. Ini pun ngoten kan mangke mboten dados undat-undat. Nggih, dados tiyang niku pun wani kepange tiyang. Lah, kok jenengan mawi ngoten ora. Iki dudu aku sing ngekeki. Paham ya tadi? Pamane kula ngelungi fulan, jenengan kok kadek mari ngeten ora. Dudu aku sing ngekeki iki. Ngoten nggih. Itu dua aku sing kaya Gusti Allah. Terus namangke rumang salin ini kak. Napa tenggene awak kula ini kan mboten sanga kula, sanga Gusti Allah. Akhire kula niki mboten muncul napa? Undat-undat mboten kula sing kaya kok. Mboten wonten alasan to mamane kula undat-undat. Nggih to nggih. Wong sing kaya ini Gusti Allah. Mboten kula. Niku hakikate kan ngoten. Nah, terus ni menawi tiang ni ku aringi nopo terus putih terus ni hakikate ku sing mari Gusti Allah mboten wonten alasan tiang ni ku unda-unda kon wingi tak kei apa jaman kei aku no. Sing kei Gusti Allah mboten wonten alasan tu unda-unda ni niku maksudnya ngoten terus wakoso dalan ijo sopo kanjeng Nabi bidzalika kelan kuno lastu ana hamaltukum nejo izalatal minnati ing ngilangake undat-undat alaihim ingatasi asyariin bi idhofatin nikmati kelawan nyandarake nikmat ilallahi ta'ala marang Gusti Allah ta'ala. Nah kalau wingi kula kita nyuwun tumpaan kaya Nabi lah panjenengan sumpah ora paring tumpaan jare kaya Nabi napa jenengan supe lah jare kaya Nabi ora aku sing kaya tumpaan iku Gusti Allah sing paring tumpaan. Lah, tujuane ngoten niku kan Nabi ngilangno undat-undat dateng asyariyin. Artinya supaya mboten undat-undat. Sebab niku sing paring niku mboten awake Kanjeng Nabi tapi Gusti Allah ngoten. Nah, kan nek sampun ngoten sing paring Gusti Allah kan tiyang niku mboten wonten alasan undat-undat. Nggih, nggih saged dipahami nggih. Dadi mamane kula maringi si fulan mamane nggih. Maringi si fulan. Nah, kula maringi si fulan niku tujuan kula niku mboten saking kula, tapi sangka Gusti Allah. Lah nipun ngoten kan. Mboten wonten teng ngene, alasan bagi kula niku undat-undat napa sing kula lungno. Ngeta. Walakinallaha tatapine Gusti Allah iku hamalakum numpakake sapa Allah kum ing sira kabeh. Gusti Allah kok sing paring tumpakan nang awakmu dudu aku. Lah kok tenange? Dudu aku. Dadi untuk menghilangkan napa? Rasa undat-undat iku nggih niki dalane. Ngilangno rasa undat-undat niku dalane. Terus nopo sing di lungno dateng tiang niku rumangsa nina awak niki mboten piyambake mboten sangka piyambake tapi sangka Gusti Allah. Lah niku ngoten kan mboten wonten alasan to. Mboten wonten alasan to undat-undat niku. Wa inni lan satemne ingsun wallahi demi Allah. Insya Allah mun ngersake sapa Allah Gusti Allah. Ikulah ahli fora sumpah sopeng sun ala yaminin ingatasi sumpah. Faro mongko nuli nekatake sopeng sun. Ghoiroha ing sa'liani yamin. Tak tekatake khairon ingkang luwe bagus minha daripada yamin. Nah, aku demi Allah, insya Allah. Aku ora bakal sumpah atas sumpah. Banjur nuli aku ngeyakin lo ni onok perkara sing luwe api. Mongko sumpahiku bakal tak langgar. Lho ngoten lho maksudnya. Lah, sumpah kan Nabi wau kan mboten maringi. Terus ana
perkara sing luwih apik napa niku maringi. Nggih. Illa ataitu kejaba nekani sapa ingsun alladzi ing perkara wa kang utawi alladzi ku khairun luwih bagus. Napa niku rupane? Maringi, ya ngoten nggih. Demi Allah aku ora bakal maringi awakmu. Lha ngoten. Memang orang-orang sing diparing no, lu dadanan terus kok dilala orang sing teko ya gila-gila tak paringi lu, sampe malah sumpah buatan maringi iya, tapi saya ini ada perkara sing luwe api rupanya maringi, saya tak paringi awakmu. Nah, artinya gini, nerjang sumpahe, ngoten, nerjang sumpahe. Nah terus betul pun di nerjang sumpah, yang bayar kafarat ngoten. Watahallalat ha lan ngudari sum watahallal tuha ngoten nggih watahallalat ha nggih tapi sing enak niku watahallal tuha niku nggih. Maknane ngudari sumpah sapa ingsun lho. Ha nek watahallalat halan. Ya napa maknane iki? Nggih. Nggih. Watahallal Tuhan, ngoten mawon nggih. Ha illa ata itu kejaba nekani sapa ingsun alladzi ing perkara wa kang utai alladzi khairun luwih bagus. Wata halal tuhalan ngudari sumpah sopo ingsun haing yamin. Napa niku bayar kafarot ay kharajtu min khurmatiha. Ulang kan tena kese metu sopo ingsun min khurmatiha sangka harami yamin. Ima bistisnain ono kalane kelawan mengecualikan au kafarotin utawa bayar kafarat. Wa fil hadisi dalilun ala jawazi fi'li ma yahnasu. Yahnasu nerjang sumpah. Bal ala talabihi. Ini. Anabi an Ibni Abi Aufa diriwayatake saking Ibni Abi Aufa. Yaqulu ngendika sapa Ibnu Abi Aufa. Asobna meknani sapa kita? Keliru nggih. Asobna meknani na ing kita, ngoten lho nggih. Asobatna meknani na ing kita. Apa majaatun luwe? Utawa majaatun banget luwene. Ju'un syadidun asobatna meknanina ing kita apa maja'atun bangete luwe layaliya khaybaro ing dalem pira-pira wengine perang Khaybar. Falamma kana mongko ing dalem nalikane tinemu apa yaumu khaybaro dinane perang Khaybar waqna mongko jarah sapa kita jarah niku nggih ngrampas niku ghanimah niku ay ghanamnaha jarah sapa kita fil khumuri ing dalem pira-pira khimar al ahliyati kang bangsa omahan wonten jaran wonten jaran wonten khimar wonten bighol keledai. Niku telu-telu niku damel muatan, tapi jaran niku rada gedhe. Himar niku nisore jaran, bigol niku nisore malih. Fil khumuri ing dalem pira-pira himar al ahliyati kang bangsa pomahan. Pantaharna ha moko nyembelih sapa kita ha ing humur
ing humur. Falamma ghullat mongko ing dalem nalikani umep apa al quduru. Apa al quduru piro-piro kendil. Nada mongko undang-undang sapa munadi Rasulillah. Tukang undang-undangi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nggih rupane Abu Thalhah niki. Munadi Rasulillah huwa Abu Thalhah. Bareng pun dimasak ngoten nggih. Ah, terus munadi Rasulillah tukang undang-undangi Rasulullah niku rupane Abu Thalhah niku bengok. Akfiu nyunteka sapa sira kabeh, ngesoka sapa sira kabeh. Al-qudura ing pira-pira kendil. Niki mergo anu niki, wonten sing ngarani mboten kok khimar niku haram kok mboten ngoten. Tapi wonten sing ngarani kok nyuntek iku polahe khimar sing dibeleh niku ghanimah sing dereng dibagi. Ana sing ngarani memang haram, pasti haram khimar niku. Memastikan harame napa? Napa namine khimar ahliyah. Akfi unyun teko sapa sira kabeh, ngesoka sapa sira kabeh. Al-qudura ing pira-pira kendil. Wala tat'amulan aja mangan sapa sira kabeh min khumil khumuri. Sanggo pira-pira daginge khimar sayan ing suwiji-wiji. Qala dawuh sapa Abdullah ibnu Abi Aufa. Fakulna moko ngucap sapa kita. Inna manaha pestine nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anha saking khumur, saking luhumul khumur niku nggih. Li anaha krana satemene luhumul khumur iku li anaha krana satemene khumur mawon. Ana sanggo khumur li anaha krana satemene khumur iku lam tuhom mas durung diprolimo apa? Humus durung dibagi ya, dibagi prolimo dereng. Ola dawuh sapa Abdullah bin Abi Aufa. Wa qala lan dika sapa akharun pira-pira kangune ai minas sahabati harramaha ngaramake sapa kanjeng Nabi ha ing khumur albat tata kelawan pasti. Wasal tulan takon sapa ingsun Sa'id bin Jubairin ing Sa'id bin Jubair. Faqala mongko ngendika sapa Sa'id bin Jubair harramaha ngaramake sapa kanjeng Nabi ha ing khumur, khumur ahliyah ni albat tata kelawan pasti. Di wafi nuskhotin innama harama ayal khumur al ahliyah wa ya mimma tukarrirun nuskholahu faqad kanat halalan thumma hurrimat thumma halalat thumma faqad kana halalan thumma hurrimat thumma hulilat thumma hurrimat awil ana ilal ana apa awil ana. Jadi asale halal terus diharamno, banjur dihalalno maneh terus banjur diharamno maneh. Kados nikah mut'ah barang niku. Nikah mut'ah barang niku. Asale halal nggih, semanten niku haram salawase, diharamno salawase. Wa kadza al-qiblah kana awalan lil Ka'bah. Kiblat pertama niku nggih Ka'bah niku.
Banjur summa khuwilat li Baitul Maqdis. Banjur Kanjeng Nabi dikengen madhep Baitul Maqdis. Sak badane niku diperintah napa madhep kiblat malih. Wa kadza al wudhu mimma tamassuhun nar. Wa kadza al wudhu mimma al wudhu mimma tamassuh. Yaiku wudhu sing saka banyu sing gepok geni. Banyu godokan lah wanikahul mut'ah termasuk ini nikah mut'ah nih saleh halal terus halal terus lajeng diharam salawasin pun ya anin Nu'man diriwayatake saking Nu'man bin napa macan ini Mudun harakati. Mudun harakati tadi. Dalam? Mudun. Tenggene niku nggih mboten anu. Zakar hadzal hadis mutawalan qala Jibril bin Hayya. Mudun wonten keterangane. Anin Nu'man bin Makronin saking Nu'man bin Makron Qala dawu sapa Nu'man Syahidtu hadir sapa ingsun Al-Qitala ing peperangan Ma'a Rasulillah sartane Rasul sallallahu alaihi wasallam Wa kana lan ono sapa kae Nabi kuwi dalam yuqatil nalikane ora peperangan sapa kae Nabi Di awalin nahari in dalam kawitane rino intadoro mongko ngenti-ngenti utawa nunggu sapa kae Nabi hatta tahubba sehingga niup apa al arwahu piro-piro angin hatta tahubbal arwah niku sehingga sampai zawalu syamsi sampai awan wa tahdhur lan hadir apa salatu salat duhur an asma ibni abi bakrin diriwayat an asma diriwayatake saking asma ibnati abi bakrin ya putrine abu bakar asma niki kali siti aisyah dulur tapi dulur niku tunggal bapak nggih tunggal bapak beda ibu mulanya dengan ini hasiah dipun jelasake iya ukhtu Aisyata ini kok apa namanya pun disebut orang dulu nih asma nih arwani Abdullah bin Zubair apa Zubair jenis Zubair iya ukhtu Aisyah sedulur wadone Aisyah li abiha tunggal bapake Aisyah rupane sinten Abi Bakrin lali umiha ora tunggal ibu mboten mboten tunggal ibu nah niki napa perlu difahami polahe anu ibuke Asma niki wadon musyrik mboten an Asma'a ibnati Abi Bakrin ya putrine Abu Bakar qolat dawuh sapa matur sapa Asma qadimat rawuh alayya ing atase ingsun sapa ummi ibu ingsun waya hali utawi ummi iku musyrikatun iku wadon kang musyrik bi ahdi quraisyin ing dalem mangsa janjine wong quraisy iku nalikane perjanjian Hudaibiyah Iz ahadu indal menalikanin janji sapa Quraisy Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam wa muddatihim lan tegese zaman janjine Quraisy ma'a abiha teko ma'a abiha sartane
bapake Ummi. Bapake Ummi niku Haris jenenge. Nggih, dados namine ibuke Aswa niku nggih. Qailah bintul Haris. Anak wadoni Haris. Berarti Haris niku kan mbae Asma. Ya bapake ibune Asma niku. Ma'a abiha onone teko sartane bapake Ummi. Ai ismu Al Haris. Fastaftat mongko njaluk fatwa sopo Asma. Fastaftat mongko njaluk fatwa sopo Asma Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fatwa niku putusan hukum, niku fatwa. Nah, jadi fatwa niku putusan hukum, niku jenenge fatwa. Akhirnya Asma binti Abi Bakr ini njaluk putusan hukum dateng Kanjeng Nabi. Faqalat mongko nuli matur sapa Asma, ya Rasulullah, ya Rasulullah, inna ummi sak temne bapak ibu ingsun iku qadimat rawuh sapa ummi alayya ing atase ingsun. Ayo Nabi, ibu kula niku teko dateng kula. Wa ya hali utawi ummi iku raghibatun iku wadon kang seneng. Raghibatun niku wonten tafsiran kali. Qauluhu wa ya raghibatun ay fi an takhudha minni ba'dul mal. Ing dalem sak temene fi anta khuda ing dalem yento ngalap sapa ummi mini saka ingsun ba'dul mali ing sebagiane bondo. Maksude waya rohibatun niku wadon kang seneng ngalap saka awak kula bondo. Ya cara gampangane ya apa njaluk duit utawa piye ngoten. Anta khuda mini al ba'dul mali njaluk sebagian harta benda. Lah terus tafsiran kedua niku auraghibatun fil Islam. Utawa wadon kang demen Islam. Ayo Nabi, ibu kula niku rawuh dateng kula. Lah ibu kula niku raghibatun, wong wadon sing seneng. Afa asiluha apa toh kena nyambung sapa ingsun ha ing ummi. Afa asilwa apa to kena nyambung sapa ingsun ha ing ummi. Akola kola ngendika sapa Kanjeng Nabi, naam iya oleh sambungan ibumu. Senajana ibumu iku wong musyrikah. Siliha nyambung sapa sira sira wadon ha ing ummuka ummuki siliha nyambung sapa sira wadon ing ummuki ngene anune niku nggih ai atiha ya paring ngono. Tawafil hadis dilalatun ala jawazi silatir rahimi al kafiri angsal berarti. Jadi wafil hadis lan iku tuwing dalam hadis dilalatun utawi napa dilalah ala jawazi silaturahimi ing atase wenangi nyambung sana arrahimi kang al kafiri kang kafir. Nabi Hurairah ta diriwayatake saking Abi Hurairah kala dawuh sapa Abu Hurairah ulang ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama qadha indal nalikane wus maujudake sapa Allah Gusti Allah Azza Halim wa Mulya sapa Allah wa Jalalan wa Agung sapa Allah nalikane mujudake al khalqa ing makhluk kataba mongko perintah nulis sapa Allah
fi kitabihi ing dalam kitabe Allah. Wa wa'alauhul mahfud ya. Di fi kitabihi niku ay alkitab almansubulahu, kitab sing dinisbatno datang Allah. Min haitsu qanihi khalquhu, sangka anane kitabe Allah niku ya makhluke Allah. Wa huwa al-lauhul mahfud. Kata bamongko perintah nulis sapa Allah fi kitabi ing dalam kitabe Allah. Bahwa mongko utawi kitab iku indahu, iku ing dalam ngarsane Allah. Fauqal arsi, bahwa mongko utawi kitab indahu ing dalam ngarsane Allah iku fauqal arsi, ing dalam arahe aras. Bahwa mengkau utai kitab indau indalam ngarsani Allah iku faukol arsi, ing dalam arahe aras. Nopo tulisane, inna rahmati gholabat gholabi, ing tulisan inna rahmati gholabat gholabi. Inna rahmati sak temene rahmat ingsun, kawelasan ingsun iku golabat ngalake apa rahmati ghadabi ing bendu ingsun. Pun kula waca nggih, qaluhu fa wa indahu. Kan kathah ngoten niku. Indallah indallah niku kan kathah ngoten. Hadhil indiyatu utawi iki bangsa indah, iku laisat ora ana apa hadhil indiyah, ora ana iku indiyata makanin, bangsa indah panggonan. Indah niku lak dzaraf, dzaraf makan. Panggonan, indah niku panggonan, cara makna ngoten. Nggih. Dadi napa namine Zaidun utawi Zaid iku indaka ana ing sanding sira. Oh berarti niku lungguh nang ngene. Ono sandinge. Ono apa lungguh apa ngat. Pokoke manggon nok sandinge. Zaidun utawi Zaid iku indaka ing dalem sanding sira. Berarti ya Zaid iku nang ngene. Manggon nok sandinge sira. Nah niku indah. Loro. Cuma nek India, India sing dinisbataken dhateng Allah niku mboten India tu makanin, wonten India tu syarofin nggih, yaiku indah sing derajat, indah derajat. Wonten India ta ilmin, nek sanding keweruh, kaweruh ngoten. Sebab ni India tak makanin, mokal bagi Allah, mustahil. Gila, masa Gusti Allah manggon? Aku yang menunggu solan dari ini. Li anna ukrono sak temene makanin iku mustahilun. India tak makanin iku mustahilun, iku mustahil fi haki in dalam haki Allah Ta'ala. Fal muradu taikang dikarepake iku India tu ilmin, iku bangsa India kaweruh. Bahwa mengko utawi India tu ilmin iku isyaratun, iku isyarah ila anna hadzal kitab asmarang marang saktene iki kitab iku maknunun, iku disimpen, direksa, dipelihara. Mustatarun terus kanturkan den tutupi ansairil khalqi saking sekabiane makhluk. Marfuun tur kang diangkat an haizil idraki saking panggonan panemu, saking ubengane panemu. Mboten nemu wis mboten. Dadi wong disimpen ya mustatarun nanggone pundi faukol ars niku. Qawluhu fauqal arsy aidunahu tegese arahe arsy, mboten fauqal arsy, mlandukure arsy mboten,
Boten, tapi nok arahe aras. Ai aqallu tegese luweh siti. Jirman apane jirime minhu saking ares. Luweh siti napa? Bendae sama ares, ngoten. Datan boten nok ndukure ares ngoten boten. Tapi nggih, nok arahe ares niku aqallu minhu. Ngoten. Fafihi mongko iku tetep ing dalem qalu faqal ares. Isyaratun utawi isyarat ila annahu marang sak temne kelakuan iku la syai arono siji-siji iku maujud akdoma kang luwih gedhi minal arsi daripada ares. Lah terus inna ghadabi ghalabat inna rahmati ghalabat ghadabi niku ditulis lho ngene arahe ares kene iku. Anggone aqallu minhu nggih. Napa aqallu jirman minhu. Luwih siti mboten kabeh mboten. Wa nadziru hadza utawi sepadane iki nggih. Sepadane iki fauqa qaulu fauqal arsy iku qauluhu ta'ala dawuhne Allah taala ba'udatan fama fauqaha. Napa niku? Daraballahu masalan. Napa? Ba'udatan fama fauqaha. Ba'udatan iku nyamuk. Utang surat awal niku nggih. Surat Baqarah. Napa niku? Sak durunge ayat niku. Innallaha la yastahi ayadriba masalan ma ba'u datam fama fauquha. Lha ngoten nggih. Nggih, leres ngoten nggih. Jadi innallaha la yastahi ayadriba masalan ma ba'udatan ba'udatan fama fauquha. Gusti Allah ora isin gawe tetundi gawe conto ba'udatan ing nyamuk ama fauquha mongko nulis sak dhuure. Fal murad qau fauquha fil qillah ing dalem napa ing dalem sitike mboten napa fama fauquha niku mboten sak dhuure mboten sak sitike ba'udatan fama fauquha mongko nuli luweh cilik maneh lho luweh sitik maneh nah falahu ta'ala dzurbul masal bil asghar wal akbar ngoten nggih mongko wenang bagi Allah gawe conto lawan perkara kang luweh cilik nggih wal akbar lan kang luweh gedhe innallaha la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fauquha gawe conto lamuk ya sing luweh cilikan mana ya fama fauquha ay fil kilati dalam sitike berarti sing luweh cilik mana fama fauquha sami kados ngoten niku. Walaisa al-murad bil fauqi maqabala tahta. Lho lha ngoten iki. Ora ana al-murad kang dikarepe bil fauqi kelawan dhuwur iku ma perkara qabala kang bandingi apa ma at-tahta ing ngisor. Gak terus maringun kok ndukur ngisor mboten ngoten. Nggih. Li anna lauhal mahfud krana saat min lauhul mahfud iku tahtal arsy ana ing ngisore ares la fauqahu ora ana dhuwure ares. Nggih to nggih. Lan ditulis nek dhukure napa? Ares ulakul mahfud nek ngisor. Ya ngisor ares sih, mboten dhukure ares. Lho berarti ngono berarti faukal arsy niku ditulis nek nggone arahe ares, mboten nek nggone dhukure ares, mboten, mboten ngoten maksude. Nggih. Napa bingung ta? Mboten. Nggih. Lah tenggene napa namine arai ares niku Gusti Allah perintah nulis inna rahmati ghalabat ghadabi. Maksudnya napa? Ah niku qaulu ghalabat ghadabi niku inna rahmati niku
wa huwa hikayatun lima fil kitab al mazmun limazmunil kitab. Dados niki qauluhu inna rahmati hikayah nggih. Cerita marang kitab sing disimpen niku. Kitab sing disimpen iki rupane ana tulis inna rahmati ghalabat ghadabi. Nah, kesimpulane hasilu dzalika utawi kesimpulane inna rahmati ghalabat ghadabi iku anna rahmata satni rahmat welas fi haqi indal haqi Allah taala iku ibaratun iku tetembungan an iradatil inami saking ngarepake paring anugrah paring nikmat wal ihsani lan gawe bagus awil inami utawa gawe paring anugrah nafsu ing awak diwini Allah ing dati Allah wal ghadabu utawi ghadab iku ibaratun iku tetembungan an iradatil intiqami saking ngarepake nikso wal iqabi lan tegese nikso fa huma mongko utawi rahmat lan ghadab iku sifata zatin iku sifat loro nizat au fi'lin utawa sifat fi'lin agawe fa makna ghalabati rahmatihi utawi maknane ghalabati rahmatihi oleh ngalahkan rahmati Allah ala ghadabi ngatasi ghadabi Allah bitibari kauni hima kelawan milang-milang anane rahmati lan ghadabihi iku sifat azatin iku sifat zat iku kasratu ta'alluqatir rahmati iku ake piro-piro gumantungi rahmat bin nisbati kelawan din nisbatake li ta'alluqatil ghadabi marang piro-piro gumantungi ghadab ai inna ta'alluqati rahmati tegese sak temene pira-pira gumantunge rahmat ingsun iku kasiratun iku akeh bi khilafi ta'alluqatil ghadabi beda pira-pira gumantunge bendu ingsun dadi yo rahmati Allah iku luweh akeh daripada ghadabi sampai iso ngalahno ghadabi Allah baya mongko utawi faya mongko utai ta'alluqatil ghadab iku qalilatun iku siti bin nisbati kelawan den nisbatake li ta'alluqatir rahmati marang piro-piro gumantunge rahmat wa makna ghalabatiha utai makna ghalabai to oleh ngalakeni rahmat alaihi ingatasi ghadab bitibari qawni hima kelawan milang-milang anane rahmat lan ghadab iku sifat fi'lin iku sifat agawini Allah iku kasratu dzatir rahmati iku akehe zate rahmat fa ihsanullahi mongko utawi oleh gawe bagusi Allah iku aksaru luweh akeh min intiqamihi daripada nyiksone Allah nggih dados nek memang iku sifatu fi'lin lho ngoten nggih ihsane Allah iku luweh akeh daripada nyiksoni Allah. Tapi ini dipandang dari segi napa? Sifatu dzatin, nggih. Ta'alluqi rahmati Allah niku luweh akeh. Nggih. Gumantunge rahmati Allah niku akeh. Beda gumantunge ghadabe Allah. Artine nggih. Ta'alluqatul ghadab nggih, gumantunge ghadabe Allah niku siti dinisbatno marang ta'aluke rahmate Allah niku nek dipandang dari segi napa namine rahmat lan ghadab niku sifat loro tapi nek dipandang dari segi rahmat lan ghadab niku agawene Allah nah niku wau maknane fa ihsanullah aksaru min intiqami oleh gawe baguse Allah iku luwih akeh daripada nyiksane Allah niku maksude ngoten. Jadi ini Gusti Allah niku welas banget ngoten nggih. Nuwun welas Gusti Allah niku sampai rahmati Allah iku bisa ngalahno ghadabe Allah. An Malik bin Sosoata diriwayatake saking Malik bin Sosoah. Ola dawuh sapa Malik bin Sosoah. Ola ngendika sapa Nabi kaya Nabi sallallahu alaihi wasallam.
baina ana indal baiti bainan naimi wal yaqdan. Nah niki anu niki kebetulan bulan Recep sing diwaca niki hadis Recep. Ini hadis Isra Mi'raj niki. Hadis Isra Mi'raj. Baina indalem swiji waktu ana utawi ingsun iku indal baiti iku indalem antarane Baitullah Ka'bah. Bainan naimi indalem antarane wong kang turu wal yaqdoti lan wong kang melek. Antarane lamat-lamat turu-turu melek ngoten iki. Yo, rada-rada eling ngoten iki. Berarti nggih. Rada turu-turu melek apa lele ayam ta. Jare ngene. Dadi antarane turu lan melek. Ngoten. Ngoten. Nah, lajeng fanazala alaihi Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu. Marono malaikat teko telu. Niki hadis niki rada ringkas niki. Hadis Isra niku wonten sinten apa? Ajur terus malaikat Jibril, Mikail, Israfil mudun. Fahtamaluhu mongko nuli gawa sapa malaikat telu ing kanjeng Nabi hatta wadauhu sehingga nyelake sapa kanjeng sapa malaikat telu ing kanjeng Nabi fil hijri ing dalem hijir Ismail. Mesti gotong karo kanjeng karo malaikat telu iku nangone hijir Ismail. Wa zakarul nutur sapa kanjeng Nabi ar-rajulaini ing wong lanang loro. Ar-rajulaini ini wong lanang loro niku sing dimaksud kanjeng Nabi niku Sayyidina Hamzah kali Sayyidina Ja'far. Nggih, napa? Oh wonten bainae. Wa zakarul nutur sapa kanjeng Nabi bainar rajulaini, oh nggih. Ngendikan kula mboten-mboten. Tapi wa zakara Nabi ai bainar rajulaini. Wa zakara lan nutur sapa kanjeng Nabi bainar rajulaini ing dalem antarané wong lanang loro. Kanjeng Nabi sare niku lho, sare tengene. Ngene sandinge Ka'bah niku. Niku tiang tiga berarti. Dadi wonten Sayyidina Hamzah tengahé kanjeng Nabi, wonten Ja'far. Ngoten. Las Hamzah niku pamane kanjeng Nabi, Ja'far niku anake paman, jenenge napa? Misanan. Misanane kanjeng Nabi. Lah niku napa waqad sabata annal murada bihima Hamzatu ammuhu wa Ja'faru ibnu ammihi, anak lanange pamane kanjeng Nabi. Qala an-nabiyyu kana naiman bainahuma. Ngoten nggih. Kola an fa'inan nabiya nopo kola fa'inan nabiya mongko sarbi kain nabi ku kana ono kain nabi ku na iman bainahuma wa fi dhali kalan iku tetap indal mengkono-kono kana na iman bainahuma dalilun utawi dalil ala tawadu'ihi ingatasi tawadu'i kanji nabi sallallahu alaihi wasallam. Turu kumpul, turu kumpul. Karo pamane, karo nawa misanane. Niku menunjukkan tawadhu'e kanjeng Nabi. Kadhe bedakno. Lha ngoten nggih. Haitsulam yaj'al ing dalem sakine ora dadekno sapa kanjeng Nabi li nafsi marang awak dhewe ini kanjeng Nabi asyarifati kang mulya ora dadekno maziyatan ing istimewa. Ing kelebihan ala ghairi ing atase liyane kanjeng Nabi. Masih turu kumpul ya, gelem kanjeng Nabi niku lho ngoten lho njero njero amane mamane ana santri ana kiai terus mangan sak lengser karo santrine ngoten disami ngoten ana guru terus mangan sak lengser karo napa murite lho ngoten niku. Nah ngoten niku menandakan tawadhu'e kanjeng Nabi turu napa sare kalih pamane ya kalih minsanane mboten rumangsa kanjeng Nabi niku nek mengistimewakan awak ini terus mulia ngoten mboten. Wa ala anna ulan ing atasat menik lakuan ya juzu iku nang apa naumu jamaatin turu jamaah ma'an hale bareng oleh atus pondok-pondok ngoten iku turu jejer-jejer ngoten iku oleh nggih
Tapi wonten syarate bisa ti ayyakuna lawan syarat yang to ana sapa kullun saben-saben siji minum saking jamaah ana iku sadiron nutupi li auratihi marang aurate kullun anil akhari sapa kang weneh. Dadi turu gumbul niku angsal pokoke nutupi aurat. Mboten pun. Ata itu mongko nuli nekani fauti itu mongko ditekani sapa ingsun. Bitostin lawan mangkok uto bokor kenging bitostin lawan mangkok uto bokor bokor min zahabin saking emas lu kok oleh emas ngoten. Nah niku wonten penjelasan nggih innamakana min zahabin innamakana pestine ana apa tostin iku min zahabin isyaratan krono isyarah ila zahabil adza marang ilange kotoran nggih anhu sangga kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ing kulta mongko lamun ngucap sapa sira nek kon ngomong lho apa gak haram ta nggo wadah emas inna istimala zahabi satune gunakake emas iku haramun haram ujibu ujiba mongko dijawabi apa ingkulta bianna uk lawan satune zahab iku yahrumu haram apa zahab iku lam yahrum ora haram apa zahab kina idzin indal nalikane nalikane uti itu bitostin lho durung diharamno nalikane iku ngoten lho mumpun ngoten mawon nalikane kanjeng Nabi napa dodoe dibedel malaikat Jibril Mikael Israfil gawa wadah emas mengawa mangkok emas niku nalikane iku wadah emas niku dereng diharamno. Ngoten lho nggih. Ha pun. Lajeng li anna tahrimau krana satune harami zahab iku kana ana apa tahrimau ana iku bil Madinati ana ing Madinah badal hijrah di sawise hijrah. Wal Isra utawi Isra iku kana ana apa Isra iku bima kata ana ing Mekah qoblal hijrah di sadurunge hijrah. Utawa ana jawaban liya ngeten au yuqala utawa dikatakan innal mustamila satune wong kang gunakake lahu marang zahab wa ya mustamil iku al malaikatu malaikat. Dijawab ngoten nggih saged. Lho, kok nganggo wadah emas? Iya tapi sing nggo kan malaikat. Ngoten nggih. Sing nggo kan malaikat dudu menungso. Mulane ora diharamno malaikat nggo wadah emas. Oh, utawa jawaban sing kados dhuwur wau. Oh harame emas iku nalikane nok Medina. Lah Isra Mi'raj iku jeneng Mekah. Berarti nganggo wadah emas iku durung di haramno. Ngoten lho nggih. Durung di haramno. Pun. Amin zahabin muli ahikmatan wa imanan. Fasaqqa minan nahri ila maraqil badan. Pun. Lawan Al-Fatihah. Allahumma Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa lad Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi adawiha wa afiyatil abdani wa shifa'inul absari wa diya wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamna kama rabbana shaghara wa li mashayikhina wa mashayikhi mashayikhina wa li ustadina wa li ustadina wa li abaina wa li ummatina wa li jaddadina wa li man ahsana ilaina wa li man ahaqqa alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma ya muhawwil al ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajina min hizzi dunya wa fil akhirah. Allahumma inna nas'aluka al huda wa tuqa wa al afafa wa al ghina. Allahumma inna nas'aluka ridhaka al jannata wa na'udhika min sakhatika wa nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين. الله ربي الله أستر.